Jonggrang? Piye Bandung? Awakmu wayah dudu wayahe. Ana ing tengah alas gung liwang-liwung. Awakmu kok katon susah utawa katon galau nek cara jaman saiki, jaman modern. Nah, Sing mbok kemajuan. pikirake apa, Jonggrang? Sik ngene meneh nekno. Umpama awakmu mikirake sederekmu utawa sedulurmu Raden Gupala, ora sah mbok pikirake. Awit apa? Raden Gupala kuwi wis tak pala, wis tak pateni. Awit aku duwe pamrih. Sampan dure Gupala. Gandeng aku kuwi nggonco arep ngajak mboyong awakmu tak jak nang kabidipatan Pengging. Sedulurmu tak pateni, saiki wis mati. Lah mula awakmu kudu gelem kok tak boyong nang kadipatan Pengging ya. Aku wegah Bandung. Aku iso mlaku dhewe, ora usah diboyong. Lah awakmu arep diboyong karo Bandung. Kurang apa sakjane wong Bandung lho, wong ya gedhe dhuwur iki tapi tok-tok lho ya ora terang-terangan. Wong menusane kaya ngene kok tak gunggung dhewe. Kurang bagus. Etok-etoke ngene. Bandung ki wong gedhe dhuwur gagah perkosa. Ya duwe apa-apa. Kate awakmu ora gelem nanging apa? Aku tetep wegah Bandung. Aku tresno karo Kang Mase. Tresno karo Kang Mase ke Kang Mase sapa? Kang Mase sing Edi. Aku ora peduli. Mbok duwe kowe Kang Mas, tetep tak ruda paripeksa awakmu. Ngene, Jonggrang. Aku njaluk duit. Awakmu nek gelem tak boyong menyang Kadipatan Pengging, tak nggih garwa Prameswari. Awakmu njaluk apa, mbebono apa tetep tak turuti, asalkan ora kok asalkan. Sak janji sak liyane ngedunake lintang ngerang rembulan, ora kok asalkan wong ketoprak asalkan ora jalan ya. Aku njaluk gunung sing emas Bandung. Gunung Mas. Apa maneh kok Gunung Mas lho Jonggrang? Wong aku lho gawe Gunung Lempung wae bisa. Aku njaluk Candi Sewu. Duit. Sewengi kudu dadi Bandung. Apa maneh kok sampe 1000? Lah mbok 1000,5 tak gawekne sewengi kudu dadi asal kok asalkan meneh. Asalkan. Janji awakmu gelem tak boyong menyang Kadipatan Pengging. Kok 1000, 1000,5 tak layani. Iya Bandung. Coba lakonono dhisik. Iso apa ora? Wah, iso wae. Bandung kok trimo 1000. Iso. Saiki ne kowe menengko aku tak nyipta. Tak ndonga marang Gusti Allah, yaiku tak gawe candi sing cacahe 1000, muga-muga dadi 1000. Aja ngampek konangan pitik kluruk pendak esuk engko 1000 wis dadi ya. Bismillahirrahmanirrahim, niat ingsun nyipta candi 1000. Aku nek dadi men bisa mboyong Jonggrang menyang Kadipatan Pengging. Wes Jonggrang saiki wis dadi. Saiki wis dadi. Saiki hitungan, aku iki ben ora sandemen kowe. Saiki tak hitung ya Bandung. Ya hitungan. Candi cakep. Sing awas engko sanu ora awas. Iya Bandung. Sing saka kene Candi Mendut. Cacahe ana 300 Bandung. 200. Sing saka kene candi ibu-ibu iki Piro? cacahe ana 300. 600. Sing saka kene iki candi nek sing bagus. Asline candimu sindi to iki kok ungingan ngerti kono kae. Kang Masku sing kuwi lho Bandung. Sindi to? Si iki. Oke. Heeh. Terus Aku panggah tresno karo Kang Mas iki Bandung. Lah mbok ki engko candiku 1000 dadi kowe panggah ora jalan karo aku. Panggah ora jalan. Rasakan nanti. Candi sing saka kene cacahe 300 Bandung. 900. 900. Dene sing eneng kene iki Bandung 99. Iki kurang siji. Terus iki kurang berarti sewune kurang siji. Kurang siji Bandung. Dadi awakmu ki supaya janjane kuwi wis luwih 1000. Ning awakmu panggalah ora gelem karo Bandung, kuwi kok kurangi siji. Saiki genepe siji ya kaya awakmu tak dadekne reca men genep 1000. Pangapunten lho, Pak. Nyawa pangapunten. Kula ki mboten saged ngoten niku. Ya ora apa-apa, wong iki ki mung etok-etokane nek tenan-tenan asline aku ya ora iso. Aku ki mung nuruti sedulur-dulur jarene kok kon jonggrangan. Jane iso aku ya mung ngono kuwi, ora apa-apa. Ngoten niku injih. Nggih mboten apa ya, Mas? Mboten napa-napa, Pak. Niki dilanjutne mboten, Pak? Aku manut ta, dilanjutne apa ora? Nggih. Dilanjutne Roro Jonggrang? Ya oke. Oke, siap, Pak. Pak sinten mau, Pak? Pak Kawo, tak Pak Kawo. Pak Kawo. Pak Kawo. Halo, Ira. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Pas padakno prajuritmu karepenan. Ora kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kuwi aja kumangko. Kanggo kudrat rampung nilapati Kang Mas Prabu Kala situ labu ing Wonosegara. Obat-obat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Tamarmaya. Aku duwe aji sakti Bandawasa. Pundhut karwa. Wis ta ya apa bebanamu? Candi Sewu sawengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Goyang Pak Kawo. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Pas padakno prajuritmu.